Pucuke nggon aku apa? kaya bruwo. Alisa ya Allah Remanda. Cantiknya Alisa licip. Street kayak anu. Kaya apa? Kayak glendolan pasar sawon. Alesmu bek yo gede kaya barak. Seneng sih. Ayo, seneng sih ya. Wong aene kau. Ya Allah, Remanda, hidupmu melengkung kayak mantannya. Ya Allah. Ya Allah, Bella, kamu kayak engon-engonnya manten. Romantis ayo gini ki. Serasi. Ya Allah. Bang, bang ke aneh ya Allah. Loh, bangke aneh. Kayak gitar. Kalau gitar. Gitar Spanyol. Spanyol yo bangke aneh Bella yo. Kamu. Kayak apa? Kaya wit glugu. Glugu. Dingin aja atau batok aneh itu. Dua pasangan ki dilus-lus. Dilus-lus. Maksudnya dihormati, dimanja. Ora kok dilolakne ngono Ora kuwi. kok dilolakne. Aku yo isih didelok marabane. Wis ora bruwo. Romantis deh. Ini Wang Ayu ana. Gak. Gak. Sidok ora. Tidak. Kaya kowe ya, Dek. Enggak ada. Tidak lama bertemu 3 tahun dengan Remanda saya. Ya, 3 tahun lah cedok. Remanda, apakah? Iya. Remanda, aku lama tidak berjoget denganmu 3 tahun. Apakah kamu kangen pentolku, oh Remanda? Pengen iki lho, Mas. Salah. Saya ketemu kadang wakso. Aku ning ndi? Ning Sumur ya. Aja. Iya. Bangun ala iya, Pak. Kayak kedakan ngombe. Ora. Remanda, aku merindukanmu. Aku lama tidak kamu dulang. Oh. Bener ya dikacuwi iki. Alah. Ora pamer gede ya. Kenapa? Kulo bendale sing Saya lagi laku. ora Kok iki aku juga. aja. Ora. Aku berarti dilus kok, Mas. Wong ayu kaya ngene yo. Bocah kaya widadari iki. Sing aku Dek. Lah kowe malah dadi kethek. Aku tak aku bingung ngono. Mas. Iya. Coba ya. Mau aku tak padane kethek. Wong ki lek duwe pasangan, kuwi ya kudu serasi, romantis. Kuwi kudune setel, terus romantis dengan manja. Ibarat ngene iki ya. Apa mang teteng ke bakal pentol Kudu, Mas. Nah, ayo lah. Anu slow
Wis, woi. Baca beri nama Bila. Bila kukuk. Nah, kayak tubuh semar. Katung betong dialek. Ya, Jirowo. Gugur bunga. Romantis. Iya. Anu manis bener. Cok. Ketaranya tidak seimbang. Kalau saya anu mutul itu, aduh, gabas ya. Banono, ojo ndek-ndek. Iya, june. Ojo ndek. Ojo biasa. Beda kalau aku suka tambah sakit. Aduh, becing. Mantan yang berut. Ngomong. Mas, mangku anu cakruk loh. Lagi tower anu. Jam dulu Mas. Ojo ta, Mas. Oke.
Ora nyapa-nyapa ta. Wah, nek kaya mentok jodolen ya ngono. Belas moro bangun. Kuwi anu, Mak. Muhammad Bilan Asri. Oh ya wes. Weh. Oh iki lho. Ya. Perjuanganmu rahasia-sia. Rahasia-sia. Perjuanganmu rahasia-sia. Iya. Oh ya pengen. Aku ya pengen jane. Video sumur dhisik. Ojo, dinyuwung. Kowe sik. Mas, halo. Mas. Mas ora ora Malah niki niku ora kuenak ya ya. Ada terima kasih Mas. Oke Mas. Ini boten sekecol lho Mas ngerti Oh kok boten gak tahu. Jangan ikut lagi. Jangan matur sembah nuwun Mbak Mas Edo.